Seneng aku iki. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa, ada tiga nyawa. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Sok nek ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula kleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab kobripun kersanipun wonten. Kon mlathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki juraganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimii Lek. Ora sudi mendem aku. Mbok ngendika mendem ki nek ngicipi ampun ngicipi rumiyin ngene ngendika. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Wah, Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cange. Kepanggih malih. Piye Lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras to. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok nah. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho nah. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi tambane. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah Margo luwe. Nggih Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to. Nggih, biasa bae le guyu ki. Mbak Mimin belah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada ra ketok nek esuk ya ketok banget no Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho Pak mboten napa-napa Mbak Mimin. Insyaallah mangke. Arep esuk-esukan kok njenengan. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to kok Mas aku. Ki rencana mau ki wis Pak Lurah wis ngendika karo aku. Nggih. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling penganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Iya, Pak Sunaryo. Iya, mau ngendika mengko nggo gara-gara terus engko nek iso tak candhete nggo bancaan sing bubari tenda. Nggih mboten. Arep trambul kowe Lek. Nggih ning mangke nyuwun ngapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Oh. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mungkin ajeng gradakan kula mawon nggih. Sing kuwi rasa kono omong kuwi sabar-sabar Mas Bagong sabar. Iyalah. Sabar. Mas Bagong niku teng pundi to kok isih bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak ra reno ngopo ngono lho aku gumun. Sampai sing Apri nggih ndoro tasine nggih. Heeh. Niku lek ndika Ndoro Antasena Mas Bagong le nonton kali Ndoro Antasena. Lah nggih, kok ya Ndoro Antasena iki kok ndelik bare ya ngerti wong ayu ya. Monggo dipun aturaken mau ono Sing nek. dina sak Sampun. kampane sak titahe rasah dipeksa. Ya. Nembe sakit to? Mboten jane niku ming Keselen ngitung duit sumbangan. wong kok Ngitung duit Le. sumbangan pripun? Wingi parti gawe to ngene Apri. Oh, Parti iya. gawe niku malah bathi vario barangnya wong digawe kok bathi aku yang ngono ki. Jane tamune iki tok suguh apa to Pri? Ora tak Mbok angsulan ya ora tuli nulan kok. Pak Seno ngono lho. Kelingan ra Pak Seno kan digawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyelo lho. Nek aku ya ora nyelo ya mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kersa mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri. Aku ngono kuwi. Lelakon piye maksudnya? Kae bathi mobil e wae anu digawe kae Pak Seno. Mobil nabrak cengelmu itu. Lah nek mboten to Pak. Wong ora. Tati ning ngapusi kowe. Kok senengane aku lho. Golek bola lho kowe iki senengane. Mbok nek barang ora fakta ora ngono ki isen to aku ndarani anu Mak Pak Seno. Pak Seno iki wayangan kok malah bathi mobil. Ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku ora Katin. bati mobil. Lah napa? Lajeng. Lemah. Malah. Ngaturaken gubuk asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya.
Apri nembang durung kesini. Iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Nek ana sing ngomong Antasena penggemar banci lah. Buatan penggemar, penikmat. Omonganmu lho, Pri. Gong le udut wis gong kok kebak kebul. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku ora nyengeni kowe ya, Pri, ora nyengeni dungokke. Lah nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Wayahe-wayangan derek Pak Seno ya wayangan, ning mulih wayangan ya wis istirahat. Nah, Mulih wayangan derek Pak Seno jam 2 aja tok bacutke tetek 2 jam ya wis to awakmu rusak. ya golek tambahan kok. Kurang akeh, ra bersyukur. Lingsam yen ke mutan. Oh, bengi ya wis tak tonton yang streaming ya wis sewengi. Lance. Nanti ana banji kok turu ning kursi penonton krukup lenggang. Lah ngene ku Pak, ndek wektu setengah jam nggo istirahat manajemen waktu ngoten nek kudu iso nganu ngaso niku kudu ra ketang sedilo mesti kudu. Lah kudu urung nek bojone mbringkal barang rak malah dadi ra sito istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa diumumke ning kene nduk wong agek nikah sego pindang kok engko ndak. Bojomu Nikah ya sego pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho diseksekke RT RW ngoten niku. Oh. Ning durung duwe kekancingan, dadi Durung rung duwe duwe kartu nikah dereng duwe surat nikah, dadi rung duwe kekuatan hukum kanggo putrane. ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Nyapa kok nyawang. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bula ilaha. Klambine sing padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Sino iki ora sansa sepuh malah sansa ngenomi ya. Dhisik nek gak aku rung derek karo mangsaku kok cahayane iki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono iki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak ki mundak enom ngono. Mundak enom, mundak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras, Nduk. Zaman wong anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacutke, Nak. Lelampahan kang muri alam Penontonnya ana sing wis munggah panggung lho, Nak. Mas Bagong. Mas Bagong ki nyaru sae lho. Ah, lho lah. Iya. Ora nyatek-nyatek. Begawane melu. Tresno tulus natyanengku bekas marah. Mangga, ya. Ngapunten lho Pak sasar susur. Mboten napa-napa santai mawon. Santai nggih. Nggih. Mboten didukani to. Mboten. Nah, lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo ego kok bengak-bengok. Sing nyanyi bandine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten to penyanyi menika kok nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pahit. Iyalah wong menungsa kambonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong iruh kowe kok iruh tawon ya, Lek. Lah iya. Pahit ngono. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi rak ya. Warane kan beda. Beda dirungokke mulo iki. Niki Darantasena niki Apri ta niki. Wah iya, jan umpama wedok tenan tak pek. Nyapa kowe iki? Gelem kok kowe, Go? Pura.
Bedane apa Mimin karo April genah? Walah sing tuwa nyaut meneh. Alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra etuk. Tak adol ayu gegegay ya, Pri. Ya no, men dialem Mas Bagong. Mangga. Ana Pak Kasih Pidum lho. Bapak Kepala Seksi Pidana Umum. Gelem ra dipidana? Ya ora ndek salah kok dipidono. Nek adik iki mlebune tipiring. Tipiring ki apa? Tindak pidana ringan. Kok ringan? Waria tetek, pengemis, ngono kan maksudnya tindak pidana ringan. Dadi ora dihukum berat. Rek sampean kok nganti apal men lho. Nggih hafal tau keneng 3 dina barang kok kula kok. Maksudnya ning kene ora ditahan, ning dikai pengarahan dibina. Mula mlebu ning dinas sosial. Pidana ringan. Pengen ngrasake pripun 3 dina mangelungan ngeten iki. Mok. Iya. Sujono aku ki menang rupaku ayu, nggo rupaku elek ngono awake teng greges suarane ra masuk ngono ndah wong ledo moyoki ya, Pri. Leres. Tujune apa? Sujono rupane ayu aku ki ngono. Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Atur sembah nuwun. Cih. Menika kala wau gubuk asmara. Sampun, Cih. Podang kuning ya ana. Sampun. Ya, Mam. Dereng. Ya diaturake saiki podang kuninge. Podang kuninge, Mbak Sinten? Elisa. Ya. Ayo Ci Elisa. So kucek karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mangga Nduk Elisa. Nah, nek iki asli ayu nek Allah. Polahmu ki lho Sa. Kamu kenapa? Alhamdulillah saya Kamu sakit. saya nggak sakit, masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya, Mbak. Beneran? Beneran. Kamu sakit tapi pucat loh. Kok Kamu tahu sakit? deh? Coba pegang. Coba. Tuh kan dingin. Dingin. Kamu sakit. Iki nggak panas, sing kene panas. Ora sing loro. Sing loro ki Apri apa Mimin toh? Yang sakit itu Kak Oh, Apri. Kak Apri. Sehat-sehat ya Kakak Apri. Terima kasih Elisa. Jangan sakit, Nek hati-hati. dia sakit semuanya kok. Kenapa kok Kok sakit? semuanya ki Nek apa aku wae? nek sebagian sing sehat. Hah? Sebagian ini sing endi? Engko tak foto. Gila nih. Ojo. Mimin iki sok molak-malik lho. Angger Pripun ta? cedak wong wedok kok njur Armari. lanange ketok. Iya. Ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya Kalau lihat aku gimana? gak kaya bocah rung di dosa kaya ngono. Ya Allah. Yo pancene kok ya. Pilih nek iro kanan ngene iki piye kae Piye? suarane? Ya wong bodho tok sing nyamang kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodho. Kowe kesem-sem ra? Kesengsem nganggo banget. Kesem-sem. Kesengsem. Nek Kesem. yo ora terus gocek kono kok loro mangsa. Nek kesem-sem terus dadi male lanang po? Ya aduh. Dadi lanang. Ya Tenane. tenan. Kok sanggulan? Lho iki kan ning panggung. Oh, dadi mengko ya. Tenan Ya, lho. Tenan lho jam-jam 3 kae lho. Ya jam 3 lho. Ning aja saiki dong, Mbak. Piye kenapa? Aku rung jamu ya, Mbak. Jalo pasenan lho duake. Aku duwe aku. Alah sa paling pengko gur dililang-liling tok. Kok dililang. Terus gak iki gunane nggo apa? Cih, niki ngaturake napa podang kuning iki? Podang kuning. Podang kuning. Mbak Elisa. Siap. Ya. Mangga. Pun aturaken podang kuning. Ya. Podang kuning terus ya. Ora ana manuk liyane yo. Sing apik Ana, podang. ana sang. Apa Pak? Manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa tekin? Kono. Kae Oh, kowe jelmaan gagak wati. Manuk gagak ki manuk simbole kematian iki lho, Nduk ngerti ra? Jangan. Lah aku ya nggak ayo ora mau. to. Hati-hati, jangan Nggak- mati. Nggak boleh gitu. Jangan nggak mau. Nanti Semangat kalau sehat. Iya, sehat, Pak. Ya nak. Nadyan wujud temong peksi agawe talining brangta alus manis tur merak ati ngopo sikile
padha resike, padha putih. Ya beda. Lah, lah. Oh putih gene sikil buka telo. Rawang ngono. Iya. Tetep nggon aku nek Mbak iki Mbak Apri wangun sikile lagi lho kok telo kaya asem. Kaya telo. Apa kok telo? Sing ngrebab ki Kenapa? itu wong wedok asli kok malah gerdungklo. Ae Mas, pas tak cedhake mah kok bergas kok barang wedok asli kok dungklo apa wedi karo bojomu to Mas? Lah marang nyamang kowe sing ati kok Lagi menep ki lho, Le. Ora dek ki amit-amit aja nganti anakku kaya banci ngono. Kok Lagi kaya banci. Mbak Ayu ra lagi bobot Lagi iki. Oh, alah. Jaga anu ya Mas aja sok ngumbahi masak ngejangan kowe kabeh. Bojomu kok ngruk nang omah ora. Ya Allah. Potongane gendho kok mbah simbis ngono. potongane geto ibu. Aja wedi. Tresno karo bojo, sayang karo bojo ki ra apa-apa ning imam keluarga tetep kowe. Kok wedi karo wong wedok ya ora kajen diles-ilesno kowe. Kowe tetep imam keluarga. Wong lanang kudu piye kudu? Imam keluarga kowe tetep tegas. Ning sayang sama istri harus hukumnya. Nek karo Mbak Ayu kon gaeke wedang. Hah? Malah wedangku ndi? Mbok gawe dhewe kono. Kowe iki ngerti ra? Iya, iya. Mung menang sangar tok, menang kesingi. Alah rasa bodoh. Kleru lho. Tegas itu bukan berarti nggak sayang sama istri. Tegas itu wujud sayangnya karo bojo. Iya. Men diugemi, men imame kuat, insya Allah makmume ya kuat. Ngono lho. Wong lanang kok diwejang banci. Lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok mbak simbis. Nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa, jiko atine wong wedok wis bobojoan kok dadak untung. Aku ngajari lho, ngajari apik lho njaga prajane wong lanang lho. Apa kono ki nunut sing wedok ya? Lah piye lho iki? Ora ya. Ora, oh ya alhamdulillah. Semangat ya Mas. Ya nak. Piye ning nawala meneh dari Raden Ngabehi Marsudiono SH. Nggih. Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang. Kadang pecinta wayang. Wo la iki. Pamer bojo. Pamer bojo Mbak Nawi menika, Mbak. Bojo anyar. Oh, bojo anyar. Sing lagune sing piye bojo anyar? Pamer bojo Aku tak mau jikalau aku dimadu pulangkan saja kepada Banci orang kepala tua. saya. Ini bocahnya. lagu Oh, kuwi. lagu kebangsaan. Bojo anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake. Nggih. Pamer bojo ayo. Ki nek Ya mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa. Abang pamer biru. bojo ya nganggo keyboard. Keyboard. Ya, nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi-ndi ya ming gamelan tok ngene iki. Mbok menawa Pak Ngabehi iki kulino dalange liyane mbok menawa sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik. Sakit lho, kalau multifungsi ya nganggo cicik ya iso. Ah coba aku ndek cicik-cicik gak coba. Coba dicicik-cicik. Aku kowe. Dicoba-coba. Ya, coba. Praktekke zaman semono ya. Yo. Ding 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 ding. Gosek. Seneng aku iki. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa, ada tiga nyawa. Kira nganggo rokmu sepira wae. Aku rok mini semene. Roke sak mene. Rok mini semene iki. Angger ning arep mobil nek arep pira wong bagus ada dicincingke titik ngono. Paha om. Paha om. Zaman dhisik. Nek Saiki blas. Lah Ora leren. oh alah. Wis dibaleni sampeyan Boten. wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki ya Ras. Alah jenengan mlimpekke aku ya. Kok nglimpekke Kok piye lho? nglimpekke?
tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Sono nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medeni iki bancine nek nesu aku rene. Iki aja Pak Lurah marga luwih iki le meteke tenan. Aku ya arep dilimpeke bengi iki. Oh. Janji ana Sunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku ning dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sinor kejak mimin, mboten sanggih mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngeget-ngegeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketoke ya Jangan baca. Aku arep tak omongke lihat WA, engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung men kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, yo. Berat lho. Berat. Pak Untung tak takoni muni ora, iki ana banjir jebloske pakunjaran. Di streaming lho iki. Pidana umum kowe. Oh, buktine akeh lho iki. Apa ora Saksine akeh lho matane. Apa ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos pakunjaran kok gampangan pakunjaran to. Anu mang telusuri liyan Mas. Amang wis muni. Iki nek Pak Untung mresane oh mimin iki kurang ajar iki. Wi. Iki saiki Pak Kocap Untung kowe wis kocap. Wing diteliti kowe esuk teteke nendi. Terus digrobyok, Modar. tuncalke nang truk bebuke nang. Elisa iki kok modar iki to gitu. Syukur, Ding. Nah, modar. Syukur. Anu Ding, anu nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra Lah, ya apa-apa. wis, Mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Nek Dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi. Iya Ya nah, jelas lah. ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe barang no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku ngejak bola no. Lho sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Sokol. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Esuk nek ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula keleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab qablipun kersanipun wonten. Kon melathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Kok dirayu biasane dirayu. Hah? Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucok-ucok apa? Ha iki juraganku e. Ya. Mas Bagong sajake njaluk dimiki Lek. Ora sudi mendem aku. Mbok di ngendika mendem ki nek rung ngicipi ampun ngicipi rumiyin nembe ngendika. Gah. Oh. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan lu. Ajaran sesat. Iya, dibajutke Mbak Elisa. Ya Mbak Elisa. Masa mingguan kula lono goleki Disingsati lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Iya, pede. PDW GR GR banci tuwa iki kene lho Elisa. Ndarane nyingsoti aku. ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang Tuh asar tak jak ning sor debok kono. Jenenge iki anu Ngapain? jajan ngono golek jajan sing rada sepi. Aduh. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. golek isi podang kuning ibu bunga hengatiku Halah bisa. Yandeng. Hah? Paleni
Paleni sing konsentrasi. Nyang. Hanyanding bisa dadi Apa tenan Bude Wiwin ah. Kok sama nek ngono nek. Andani sesuk sekolah ning nggon aku. Ya, diajari. Diajari lho Bude. Sekolah nginep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning ngono. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopan nang umume. Monggo Iya. lanjutipun. Angkat Bude Mimin, Bude Mbak Apri, Pak Seno. Ya. Sepan won.